Rasulullah lahir sudah dalam keadaan sujud, sudah dalam keadaan dikhitan. Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan menangis. Nangis sing disebut duduk jenenge bojone, duduk jenenge bibike, tapi jenenge umate. Ya Allah, rahmati umatku ya Allah, rahmati umatku ya Allah, sing dijalukno jenenge umate. Bila cinta kita kepada Rasulullah sia-sia, bila melihat perjuangannya Rasulullah terhadap umatnya begitu besar dan begitu berjasa, dan cinta yang akan terbalaskan hanyalah cinta kepada Rasulullah, duduk cinta nanggone menungso. Sayyidina Ali karamallahu wajhah berkata, aku telah merasakan kepahitan dalam kehidupan, dan kepahitan yang paling menyakitkan adalah saat seorang manusia berharap kepada seorang insan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita lihat, kalau kita cinta kepada Rasulullah, sak sholawat dibalas ping 10 itu sudah. Tapi kalau kita cinta kepada manusia, kadang-kadang ya sing kene tok sing sayang kuno durung mesti paham ya lah yo gedang ya gedang, lek mateng ya legi, sayang ya sayang, gak diregani ya rugi. Ngono ae. Kadang-kadang kita cinta kepada manusia itu justru yang menimbulkan kesengsaraan. Ingat, kalau cinta kepada Rasulullah itu bukan jatuh cinta, tetapi cinta. Tetapi kalau kita kepada manusia itu jatuh cinta. Apa bedanya? Kalau cinta itu pasti berakhir indah dan bahagia, tetapi kalau jatuh cinta itu akan berakhir sakit dan sengsara. Kalau cinta kepada manusia itu jatuh cinta, bukan cinta. Mangkane monggo sareng-sareng ditoto cinta kepada Rasulullah. Perbanyak sholawat, cek ilmune manfaat. Berkat sholawat rahmat kita dapat. Lah nek sholawatan gak tahu, kepingin oleh syafaat, tak semudah itu Ferguson. Makanya ibu-ibu diadakno peringatan Maulid Kanjeng Nabi itu diperbanyak sholawatnya. Karena apa? Kalau kita ingin dekat dengan Allah, kudu dekat dengan Rasulullah. Melalui Rasulullah mendapatkan cintanya Rasulullah. Saiki ngene, ono jeneng Pak Sumrambah dijejerno Bunyai Munjidah. Soale Pak Sumrambah wakile Bunyai Munjidah. Ono jeneng Muhammad dijejerno Allah. Soale Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah. Menurut ilmu jejer, wong jejer itu mesti seneng. Gak mungkin gak seneng kok jejer itu mustahil. Lah nggih Bu. Mangga nih jenengan pirsani. Kanjeng Nabi nate dawuh, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil datang kepadaku dan berkata, ya Rasulullah, malaikat Jibril, sapa sing gelem sholawat dateng jenengan, mongko kula bakalan nuntun tangane, kula tuntun ngliwati jembatan Shiratal Mustaqim ngantek sageden swargane Gusti Allah. Siapa itu? Orang yang membaca sholawat. 2. Malaikat Mikail, ya Rasulullah, sinten sing kersa sholawat dateng jenengan, mongko kula bakalan ngethuki minum saking telaga Kausar. Telaga sing lek banyune diombe gak bakal ngelak selawase. 3. Malaikat Israfil, ya Rasulullah, sapa sing mau sholawat dateng jenengan, kula bakalan sujudten Allah, mboten bakal tangi lek Gusti Allah durung nyepuro dosane menungso sing mau sholawat dateng jenengan. 4. Malaikat Israil, ya Rasulullah, sinten sing mau sholawat dateng jenengan, mongko kula bakalan nyabut nyawane wong mang kados kula nyabut roy para nabi lan rasul. Iku ganjarane wong maca sholawat.
Lah setiap sholawat itu pasti ada rahmatnya Allah, di situ ada kasih sayangnya Allah. Sampai satu kali sholawat dibalas dengan 10 kali. Lah nek saya ditanya memang jujur. Kalau biasanya tanya jujur. Rian, sholawatnya yang paling disenangi apa? Memang sholawat yang paling saya kagumi dari dulu memang sholawat burda. Loh saestu memang sholawat burda. Saya sampai kemarin minta ijazah datang Bunyai Munjida Wahab. Terus nopo bu tata carane mau sholawat burda? Sholawat burda itu sholawat mandi, masya Allah. Sing aran Mbah Imam Ahmad Busiri. Desone jenenge Risalami. Iku sholawat mandi, gawe sembarang kalian hajat saged. Ibunya nggih. Sampai-sampai 29 September 1829 nalikane perang Diponegoro, Pangeran Diponegoro diuber-londo gurine. Pangeran Diponegoro mlayu jarane dilayokno. Tutuk ngarepe rawa dipekak. Lambene sapa muni persis iku mang. Sampai akhirnya Pangeran Diponegoro nang ngarepe rawa londo nang gone gurine. Masya Allah, sing jenenge londo nang gurine wis uber Pangeran Diponegoro, gak kesuwen sing diwaca Pangeran Diponegoro sholawat. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Langsung Pangeran Diponegoro iku waliullah, wali Gusti Allah. Sakal malaikat mudhun. Wis mudhun malaikat sanjang. Pangeran Diponegoro jaran upekaan lebokno rawa. Langsung samikna wa atokna. Kula manut langsung dilebokno nang gone rawa. Ngono, dadak londo metu nang gurine, melok mlayu londone nyemplung mati. Pangeran Diponegoro slamet barokah sholawat burda. Pomene mriki niki maskote salat burda yang mengamalkan juga Mbah Wahab Hasbullah niku josbuk pun dilatih mawon sholawat burda kados ngoten niku. Mangga nih, ayolah. Sampai-sampai memang sholawat itu mandi guys sembarang kalian saged. Nah, wong tua-tua itu biasanya gak aneh-aneh. Lah anak iki hajat apa? Aki-aki maca sholawat ya le ya. Gak iso nek donga apa-apa sholawat. Lah piye wong sholawat kancane mandi? Satu, Kanjeng Nabi dicintai karena namanya. Dua, Rasulullah ditresnani iku mergo akhlake. Akhlake Rasulullah iku dilarani tambah nabi. Ana wong lek magriban Kanjeng Nabi nglarani. Ana wong magriban Kanjeng Nabi dilarani, didoni. Kanjeng Nabi subuhan didoni. Pemene subuh ku badik-badike ibu ya. Apa Rasulullah ngamuk? Mboten. Tambah Rasulullah wong iki mangloro Kanjeng Nabi takbir. Sahabat ngerti ya, wong sing ngekeki aku sarapan bendina sinten lha sing biasa ngidoni ku sapa? Tiyane gerah ya Rasulullah. Langsung Kanjeng Nabi kondur nyuwun daharan dateng garwane. Garwane gadah daharan tak gawane Dik, tak gawe dengok wong, tak gawe delok wong loro. Sing didelok sapa? Wong sing ngidoni mang. Nggih Bu, dipersani karo Rasulullah, disambangi. Lho, dadakno wong sing disambangi Kanjeng Nabi ku mang wong dudu Islam. Assalamualaikum, mlebu ae, gak usah kakek ngomong dudu wong Islam aja nih. Mlebu langsung Bu. Muhammad, benarkah engkau Muhammad? Benarkah engkau Muhammad yang senantiasa aku ludahi? Sahabat-sahabatku, belum ada yang melihatku, tapi engkau pertama kali yang menjengukku. Saksikanlah Muhammad, langsung sakal mlebu Islam maca syahadat barokai akhlake Kanjeng Nabi. Islam itu merangkul bukan memukul. Islam itu menasehati bukan memarahi. Islam itu menemani bukan menjauhi. Itulah hakikat Islam, rahmatan lil alamin. Islam rahmatan lil alamin, duduk
dudu rahmatan lil mukminin, ya dudu rahmatan lil muslimin, tapi rahmat bagi seluruh alam. Inilah hakikat dakwah yang sesungguhnya. Lek jenengan dilarani wong jarno, dielek-elekno tangga bapak, omongan kono didol kene, omongan kiri didol kono, jarno. Nggih, ngoten mawon, masyaallah. Nggih, ayo akhlak iki lha kok ngene-ngene barang nggih. Akhlak yang terutama Bu, terutama wong wedok iku kudu hati-hati, masyaallah. Sing base gak iso njaga iki, nggih Bu, hati-hati. Wong wedok iku loro, Pak. Gampang mlebu swarga, ya gampang mlebu neraka. Kok ana wong wedok gampang mlebu swarga? Paling pertama mergo bojone. Ngambung bojo. Guru rabi lah kok buka iki. Wong wedok kok gelem nyambung tangane bojone, padha kaya ngambung Hajar Aswad. Sapa wong wedok sing ganteng ya ngono foto. Wong wedok gelem lapo? Gelem gandeng tangane bojone padha kaya gandeng Hajar Aswad. Sapa wong wedok sing masakno ke bojone? Kok bojone ndahar masakane sing wedok? Dalam kurung bojone dhewe dudu bojone tanggane, mongko pahalane padha kaya haji umroh mabrur. Mantap wong wedok masak iku sing enak, cek bojone betah, cek gak nanggone warung sing diglebeti warung 43 nomere rondo lho lak ngono ah. Nggih, wong wedok nawani, aja lek tanggal tuwek tok ditawani, gak tau tanggal 6 tok ditawani, lek tanggal tuwek mo. Tanggal tuwek ditawani, Mas, masak apa? Belanja 20.000 mbok ditawani ngono. Sing lanang ya pinter, 20.000 dhewe masakno Bali ya ngomong ngono. Bali apa Mas? Bali petik. Wong wedokku disempetno duwike. Wong wedok 20.000 sedina iso, 2 minggu iso, saulan iso, setahun 20.000 iso. Tukokno tanggalan wasno, iku awet. Ya. Sampai akhirnya ditawani ngono 20.000 golek ridone bojo, cek oleh ridone pangeran. Masakno 20.000 tukokno Bali petik. 20.000, 5.000 tukokno petik gromoan dok sak cekere. Tukokno di patik pasar ngetan sing pinggir lor kok ana jenenge bojone trimo wonge potongan lanang. Iku tuku 5.000 oleh akeh. Kok dene kurang tambah tahu lurus tengah ning ngarepe arek lanang sing dodolan nang tahu omahe bapak. Tukokno alasane alah duit 20.000 bumbune gak cukup, gak usah ngel-ngel susuke tahu lurus tengah tukokno bumbu masak mahmudah jangkep 10.000. Ya, 5.000 mana tukokno beras 1,5 kilo, 5.000 mana tukokno ndok oleh seprapat, 5.000 celeng ngono nggo tambelan tuku LPG mari. Lho yo ta? Kok ngene-ngene tok ae. Kok tanggal tuwek, tanggal 6 ditawani, Mas, belanja 1.000 ngersakno nopo? Sakarep masake sing penting nek dipangan ala, wong tambak beras dikandani sakarep, sing penting nek dipangan langsung budal nang pasar. Gak kok blonjo ngedek lijo. Mbak, masak apa? Masak botokan apa lan tore karo simbukan. Simbukan ae lho bojone blonjo 1.000 ditukokno simbukan, gak kurang ajar ah. Dadak sing lanang seminggu ngentut ae. Yo entutan kelopone kakean bisa yo entutan campur kremian ya Allah. Kudu ditoto ngene iki Bu. Soale ridone pangeran tergantung ridone bojo. Siji, wong wedok mergo gampang mlebu swarga soale taate karo bojone. Loro, wong wedok gampang mlebu neraka. Iku mergo gak iso jaga omongane. Gak iso hafizul lisan, gak iso jaga omongane. Kadang-kadang lek kadung kumpul lali, gak iso jaga latih. Masya Allah, itu masalah ibu-ibu. Apa jariane Mbak Mari ilang sapa? Adelia sing dina penulang lah. Payo calon pacare dhewe. Aja kok sapa-sapa lagi sing ngandani kok dene. Jariane Mbak Mari ilang sapa? Adelia sing dina penulang lah. Payo calon pacare dhewe. Aja kok sapa-sapa lagi sing ngandani kok dene. Jariane Mbak Mari ilang sapa? Adelia sing dina penulang lah. Payo calon pacare dhewe. Aja kok sapa-sapa lagi sing ngandani kok dene. Jariane Mbak Mari ilang sapa? Adelia sing dina penulang lah. Payo calon pacare dhewe. Aja kok sapa-sapa lagi sing ngandani. Rahasia tapi sak tambak beras karo kabeh kena penyakit ojo kondo sapa? Hati tulisan ku bisa jaga omong ngane. Satu, Kanjeng Nabi akhlaknya
caranya seperti itu. Di sepuro jenengan delek tangga iki lho Bu, sing jenenge watu, Masya Allah, lek kelelem kok ambang-ambang ya apa pangga kelelem, tapi lek tisu Masya Allah wae ngambang jenengan delelep-deletno ya apa pangga ngambang. Padha mek menungso lek dasarane wonge apik derek nek model apa pancet ketara apike. Tapi lek wong elek diapik-apino ya apa tetep mesti ketok eleke. Jadi jenengan delek tangga omongan kono sebagainya Bapak Jarno katakan kepada mereka drama manis yang kau mainkan akan kalah dengan karma sadis yang menyakitkan. Langsung Gus Yusuf update status. Ngoten Masya Allah akhlake Kanjeng Nabi sing nomor loro. Masya Allah Kanjeng Nabi niku marani putrine Sayyidatina Fatimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nduk wis dahar ta? Dereng bi kula dereng nedha 3 dina. Lho lariko 3 dina lah kula 5 dina. Usut punya usut Kanjeng Nabi berjalan menuju kota Madinah. Di kota Madinah ada seorang Arab Badui, Arab pedalaman, gowedi ireng duwowo. Oh ya buku kok dawa. Ngaji petang-petangan yang ini rek ngawur ya. Tapi yo jarine gak tau dhewe. Sampai akhirnya Masya Allah sing jenenge Arab Badui mang ditakoni Kanjeng Nabi, "Assalamualaikum. Ana apa?" Duduk wong Islam. "Assalamualaikum, ana apa?" Gak butuh tiyang sing damel nyirami witing kurma ta. "Oh iya, butuh siramono." Kanjeng Nabi dikongkon. Kanjeng Nabi niku bekerja sebagai tukang pengangsu timbone kurma. Diangkat disiramno, diangkat disiramno, diangkat disiramno. Sak timbo oleh buruan 3 kurma. Sampai timbo ke-8, timbone ocul. Kanjeng Nabi langsung ditapuk karo Arab Badui. Sakal ditapuk sampai pipinya Rasulullah kemerah-merahan. Apakah Rasulullah menangis? Rasulullah langsung pulang membawa buruan kurma 24 butir. Langsung Kanjeng Nabi kondol, wong Arab Badui mang atine dibuka karo Allah. Mosok sing tak tapuk Mang Muhammad, wajah kok padang terang benderang. Tak tapuk meneng ae gak membantah belas. Akhirnya wong Arab Badui mang nyadari lek iku Kanjeng Nabi, sakal tangane sing dienggo napuk Rasulullah langsung dipedhot. Dipedhot dikekno melaku-melaku nemoni Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar. "Assalamualaikum," ditakoki. "Oh nggih, Waalaikumsalam. Madosi sinten?" "Kula madosi griyane Kanjeng Nabi. Madosi griyane Nabi Muhammad." "Oh nggih, monggo." Didodono. Dadak Kanjeng Nabi dengan pipinya yang habis ditampar. Kanjeng Nabi kondol sing tengen gendong Sayyidina Hasan, sing kiwa gendong Sayyidina Husain. Wong iku mang langsung njaluk sepuro ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, "Tak sepuro salahmu, tapi syaratnya kudu tak sepuro salahmu lek kepengin selamat mlebu agama Islam." Karena kemuliaan akhlak Rasulullah langsung wong iku mang nyatakno syahadat langsung mlebu Islam. Tangane sing potong disambung maneh dadi. Iki mukjizate Kanjeng Nabi. Maka no ibu-ibu, hikmah apakah yang bisa kita dapat? 1. Rasulullah sing wis oleh julukan sallallahu alaihi wasallam. Nek nanggone lagu sing kula latih sing nyanyi Innal Habib bal Mustafa, manusia pilihan iku cek golek rezeki sing halal. Pentingnya mencari rezeki halal sampai dibagi ditabuhi Kanjeng Nabi tetap melampah. Ini yang perlu kita pelajari. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak sing pun gak ada putra, terutama putra putri ten pondok, dipadosno rezeki sing halal. Aja digolekno rezeki sing haram. Kok anak digolek rezeki haram, mongko sumpek atine, budek pikir
pikirane, gak gampang nyantol lek dikai ilmu. Soale ana barang haram sing nutupi. Kanjeng Nabi sing kados ngoten sing golek, Bu. Barang halal digoleki. Maka ibu-ibu nggih Bu nggih, nyekalan anak, aja sampai keturutan dikai barang haram, aja sampai. Mas yo titik-titik sing penting lah barokah. Dunia gak penting akeh, penting barokah. Syukur-syukur yo akeh, yo barokah. Titik tapi barokah. Mas yo titik sing penting awet, akeh gak barokah. Masya Allah, anake loro-loron, bojone sakit-sakitan. Iku sing gak barokah. Ati cepet entek golek rezekine gak barokah. Titik barokah gak masalah. Ngoten mangkakno, ayo. Saya tuh pernah ada pengalaman. Memang nggih, ngapunten nggih Bu Nyai nggih. Ngapunten Gus, saya di Kaliwungu itu memang terkenal saged nyuwuk. Soale tau ana wong lumpuh sikile dibentuk ten kula langsung sakal mulia iso balik. Balik mulai gak balik waras. Lah, sampai akhirnya ana wong nangis-nangis. Wonten apa? Tolong Mas Rian, anak kula kajeng kuliah, kajeng bayar wisuda. Kula sadean tanah mboten pajeng-pajeng Mas Rian. Tolong jenengan suwuk Mas Rian. Tak kei donga Arab gak iso maca. Tak kei donga Indonesia tak tulisno Latin. Jarine maca niku dikeliru terus dosa muni ngono Lah terus tak utangi kok digesok balekno. Lah terus dos nopo lah Islam bayar anak sekolah jenengan niku. Ngapunten Mas Rian, kula lek Arab gak iso maca, lek Indonesia wedi dosa, lek diutang digesok balekno. Lah terus tolong Mas Rian, sampeyan kei kula nomor togel mawon muni ngono Langsung Bu sing jenenge bantali sofa tak gepukno. Sampeyan gak oleh nek golek barang togel. Lah anak kok pangan duit togel, mongko cupet atine, sumpek pikirane gak gampang mlebu ilmune, bahkan bisa dikatakan tidak mlebu belas. Wong tak kandhani tak dalino nangis mripate abang mulih dadak meneh jam 3 sore nanggone omah ana beras 5 kilo sak mimine, tak buka ana amplopan tak delok 250.000. Aku takok makku, mak lha iki mang tekok sapa? Makku kondo. Iki mang tekok wong sing wingi rene le. Masya Allah. Langsung kula telepon tiang kula paringi amalan sholawat munjiat. Tak telepon, "Mbak, jenengan mari ngamal amalan kula takok saged ngekeki kula rezeki sing akeh sakmene." Mboten Mas Rian. Lah terus ngamal napa? Donga sing di sing Indonesia. Ngapunten Mas Rian, mboten. Lah terus donga sing di ngapunten Mas Rian, kalau wingi kula matur jenengan gempuki bantal, nomere bantal swidak 3 kula tamboki metu jarene ngono Mas. Jujur. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo cinta kepada Rasulullah, contoh akhlaknya Rasulullah. Cari rezeki yang barokah, masuk titik sing penting barokah. Percuma rezeki wakeh gak barokah. Ojo sampai menungso tuh baleni donya jeneng pirsani. Uang iki ya, nek uang mlaku nang ngene donya, maringi dheki banyu, terus nemplek nang lemah. Iku kira-kira lemane katut napa mboten? Katut. Lah tapi nek wong mari mlaku nang ndukure lemah, mari nyemplung banyu, lemai ajur apa mboten? Ajur. Boten nek menungso, lek kerja mergo Allah, aja kok donya dhuwit iku lho golek riko. Dudu riko sing golek dhuwit sing golek riko. Lah tapi nek wong kerjane mergo donya, tambah dipulo soro. Temenan Bu niki Masya Allah. Ayolah ditoto, aja sampai belani donya. Akhirate dipapakno. Percuma rezeki iku mah akeh gak barokah, titik sing barokah gak apa-apa. Ojo pisan-pisan hubbud dunya, cinta terhadap dunia. Ayolah Bu ditoto. Nah ini wong biyen, salah satunya wong biyen iku lek maca ayat, aku yo jarine yo karo dhewe ya. Maca ayat Al-Qur'an iki ya gak tapek fase yo ajene duwene yo ana cara kok alhamdulillahi rabbil alamin gak iso alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi lapo kok mandi soale ilate sing gak fase tapi atine nyambung nang Gusti Allah, timbangane ilate fase atine grabian nang urusan donya. Lah sing apik sing piye? Yo ilate fase, yo atine sambung nang Gusti Allah. Wong biyen dongane donga Jawa ngono tok mandi aku. Kena apa? Lah
ku lapo iku lho Bu cantengan lapokno sikite petik cenu ya mari wong biyen ngono tok kene apa niki lho Bu lapo anyang-anyangen tale merang nek gak kare tono ngono ya mari padahal biyen dongane donga Jawa ya Masya Allah ana arek bocah nangis cilik disuwukno wonten napa niki anak kula 2 tahun nangis mawon ngono lah terus nyuwun napa nyuwun disape ya wis linia nggawa sego mateng karo dogodokan dikekno yaine didongakno bismillahirrahmanirrahim cermo ratu si jatah bayi lali dudu karo susu ilingo sego karo banyu adem asrem ketibane buku putih cucu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngono bengi nuwas dijejeri susune mbokne moh ganti bapak sing antri lho gak wis donga Jawa tok wong biyen iki Masya Allah lah sampai Sunan Kalijaga wong Jawa biyen dikandani tanha anil fahsya'i wal munkar gak ero ning wong biyen dikandani Jawa gak ero nek dikandani tembang rumeksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak hawa kang tur angkara senadyan setan gentayangan ngono tok lagune rumeksa ingsun lakune stangaya wara saya menjaga dari perilaku yang sia-sia ngono wong biyen cara dakwane ngelingno cek bersyukur cek nikmate ditambah la insyakartum wong biyen gak ero didalili ngono titik tok sing ero akhire dikira tembang lir ilir tandure sumilir tak ijo royo tak senggo kemanten anyar niki Bu lir ilir ngliliro tangi yo meleo tandure wis sumilir kabeh wis cemepak apa sing gak ge menungso semua sudah cemepak ya Bu apa sing gak cemepak umur dicepakno ya Bu jenengan dijatah swidak yo sedo jenengan dijatah 73 yo sedo jenengan dijatah 75 yo sedo ya Pak Samian saumpami dijatah swidak telu yo sedo sak menika perpinten Pak Samian oh kurang pirang yo sedo bunyi munjidah dijatah 98 yo sedo saumpami aku dijatah 135 tahun yo 135 tahun yo mati sapa maneh sing muji tak lambiku dhewe ngono iku Bu ya apa jodoh kabeh wis dibagekno karo Allah mangkano pacaran lha pacaran nyicil jodoh sing jenenge jodoh gak bakal tertukar dan arek pondok iki sing penting aku dadi arek pondok gak enak lapo gak iso dolen gak iso bebas gak iso pacaran tak kandhani tambah pinter arek pondok kalau kamu cinta kepada manusia jangan dekati manusianya dekati penciptanya kalau manusianya benci ke kamu tapi sang pencipta berkata kun fayakun maka terjadilah ojo sampai jodoh sama sing ngatur gak usah pacaran sing penting saiki fokus golek ilmu percuma jopo-jopo dolek kondokan braine wong ayu Masya Allah sejeri Merkuri sak cepuk 250.000 ngantek wajah lo tangane bredo wajah putih tangane wireng Masya Allah ana ngono kok bandani larang-larang bojomu yo pancetiku gak kok bandani yo bojomu pancetiku gak usah kuatir gak oleh jodoh jenengan urip nang donya mesti pasangane apa meneng ini tahun baru akeh godaan berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian namun Bu sebentar lagi tahun baru masa masih sendirian ngono gak usah kemengengen ya karena apa Indonesia merdeka bukan karena berdua tapi karena bersatu dikandani terkaca gandengan masa kamu gak jawaban justru yang bergandengan